Kalian nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengiran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam lopor bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam iku apa? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman mbek benda-benda mati begini kan mendingan iman mbek zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisyamsi wala lil qamar wasjudu lillahilladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud utawa tunduk la apa sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lan cara Quran ngajari la apa sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Nah daripada aku bulet nerangno teori ra barbar kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaumu yakilun, kaum sing dianggap duwe akal, sing ora iman dianggap kaumun sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir, iman iku iman taklid. Akhirnya kesane sing iman kaumun sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaumun yakilun mergo pinter. Ini termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya ku nauzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Rusak dunia apa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah kabeh kersane pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nak duwe spesial dari orang malah digodhe. Utek nek selek iku ngoten. Mulai derengki nak wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mulane kula bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan niku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi dienggo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu ke omah ben masjid.
Mbak apa isa Pak Kaji ke tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya elek-elek santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok, malah nak nang wedok liwat dibeda, nak sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Mujuk wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kotanya ndak tak pakai. Kok pas piambek umroh mbek kula itu dikenang pokoke saran kula ngoten kok. Nak di ngamalno sawane kelumanan 200 juta wis go anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan kaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor atau ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani ya, komunitas kezaliman tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom pantasnya adol tasbih. Nah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro, teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Manung suga-suga wajib tuku tanah. Ini pikir-pikir. Kalau ijek eling, kalau cerita nggih, buatan kultus nih kalau cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Said itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina iku aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nek ana Pak Kaji apa kaji nganti tanahe didol wong ra Islam niku, kowe aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nate dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa Alfiyah senajan tambah rokok dangan-dangan tapi cekelane jek Alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak di dhuwit niku wis los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai humul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula nggih tetep ora basa-basi, kula nggih mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan ning kula tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji, udah sering ben sowan. Mari repot, orang trauma, gak ada godak-goduk mus trauma. Gue sih digosokan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, gue nengkono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuri dua bikumul yusro agama itu gampang, ini gue repot. Sowan gue duit utangan nyewa mobil, baulet tukaran barang Allah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad itu ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sofyanu di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen wong sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nah, kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku.
Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Mulane ora oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing dieksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban par-par kono cek setengah pantes ya Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Semua mana di kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab Ja'faron buah kono tasbih gede cilik sedengan ono kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah nggih sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh gak mlepok. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, nggih berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai sakniki dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hayat. Nanti kalau terus tak kena gitu, mazhab guru kulo Kiai Maimun Pak. Nah, waktu yang badhe kaji, ya ada lopo, cuma ada tanah dan mikiratan, buat dol sopo, misalnya buat dol wong non muslim, sekarang ada orang kaji. Isu benar tinggu barang ra bener, sing dosa sopo. Artinya bodoh-bodoh tetap kaji, oke lah didol yang bodoh Pak kaji ini, tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat, ya, potensi akibat harus dipikir, paham ya, kenapa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule Pak kaji teko fungsi tanah wis beda. Saiki nggobar ora meriang Pak kaji ini. Paham? Saiki tanah digono apa? Bar ora meriang. Gak iso dek ning ngelah. Penting aku ora melo-melo lho. Ora melo-melo piye? Iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melo-melo piye. Itu akibat dekne ora tahu gelem mikir. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong pengedar barang-barang gak bener. Niku rak ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara. Agama sampean ya lara. Mane ana ayat fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya tadi. Fabima rahmatin minallahi lintalahum atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing sing dadi PR, public relation mesti wong ayu, setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kupereng.
merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangker. Anda itu ya rapati cocok cara kula. Memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu. Maksudnya wis sigoten itu ora usah kereng to. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikuwawal wong kesangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan motor ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula ini gak ada fatwa ngoten. Sehingga tanah-tanah teng perbatasan ini alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya. Dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fidunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, ya ada musola, ada komunitas santri, bocah ngalor ngidul go alfiyah, go takrib, go paham, go ora, go digawa ngalor ngidul, go ape ngaji, go ape mlaku-mlaku, yang penting kan komunitasnya kesalian. Ya kaya wong ini sudah nampil go tasbih, go pas bingung, beling pengiran ya ora jelas, yang penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki aneh-aneh. Wong niat wiridan kok, mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Nek masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iki wajaran apa meneh? Hanya aneh-aneh ngomong wis. Mun kula terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamidi kang mungko apa Quran alih ing atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teka ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira Muhammad ilang basyiron kecuali ngekeki berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati kelan swarga wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari kelan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsira apa fi'il go ing dawuh Qur'anan faraqna nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun ing Qur'an. Nazalnahu tegese nurono ingsun ing Quran mufarraqan hale bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3 niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad ing Quran alam nasi ing atase manusa. Nah iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa mergo tujuane Quran diturun litaqra'ahu alan nas dadi uzlah haram. Uzlah itu tengah TikTok, buatan usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Narang alim lah, gak pada gunane. Tapi nak, malah mulak malah keliru toh malah. Nak wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun ditakrahu alan nas, kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Karena atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. 300 kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat saking Allah bintu, tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas nggih alan nas ing atase manusa alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap mahlin tegese bertahap wa tawa'udatin lan tegese bertahap liyabamu supaya paham sapa nas ing Quran wa nazalahu lan rono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aw la tu'minu. Imano sira kabeh bihi lan Quran aw la tu'minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satamung akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta'alladina iku mukminu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake li abkon. Maring pira-pira napa niku namane? Niki napa ana sing jenggot apa mana? Dagu napa janggut napa? Dagu nggih sujatan khalis sujud. Janggut utawa dagu. Wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lah. Bersena lagu maring Allah anful fil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran
wa ba'ti nabilan kautusi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lamaf'ulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha bernop sujud sapa ngakeh wil atqon main pira-pira dagu. Yapuna hale padha nangis sapa ngakeh atfun bi ziyadati sifat. Wa yazidun lan nambah apa Quran ing ngakeh Quran khusuan ing khusyuk. Tawadhu antek seta tawadhu lillahi ta'ala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku ndonga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Dadi kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu moko padha ngucap sapa musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahi. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa te Muhammad yatu nyembah sapa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mau loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi umur ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 90 sahabat. Wah, sepaya. Jadi yanhana anak budak ilahen bahwa yatu ilahan apa? Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Terus jare wong kafir yanhana anak budak ilahen. Nyaga sapa Muhammad nak ing kita anak budak ento ibadah kita ilahen ing pangeran loro. Tawa wa hate utai Muhammad uyat iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah. Fa nazala mongko tumurun apa kulit wa awidur Rahman. Ayyam ma tad'u falahul asmaul husna. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Aunaduhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman. Saya ulang lagi ya. Kena ben dadi wali syarat nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap bukan. Karena Allah yang al-hadi. Sing hebat berarti Allah bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak. Fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do saleh. Wong ibadah tambah akeh kaji lo antri. Dal kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Dal akeh wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho wong Bali ora akeh wong udo. Wong ngomoro Bali antri to ora? Ora setiap saat iso ning Bali kowe. Ape ro Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wis ngono watu kotak iku paham rabam yo nangis. Lho aku ketemu awam wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan bojo kula haji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki Fat. Ini kisah nyata. Ba Ka'bah mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Bah Ka'bah mulai cilik aku sholat itu madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo. Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi bah Ka'bah jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu kok baru ketemu ini. Jadi itu kuwabluk. Akhirnya sing bingung sebagai wong alim Ka'bah iku mulatoh bitib Ka'bah iku dikloyoi minyak. Niki bayar dam ora dul dong ngene malah. Kowe sing kenaan kangen kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulan dadi kiai wabot. Nah, aku sebab ora Gusti khusus niki pokoke bebas dong Gusti. Lah nek tak wajib bayar dam mesti kecewa kan? Oh kecewa yakin.
Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa malah repot ya. Semeneng ae. Pokoke ngene iki Fat, atok ngrayu pangeran, yakin timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Kula donga ya Allah maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, atok ngrayu pangeran, timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Ketoke aku ketemu pangeran luwih siap. Hak, iku matem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Wong kangen nyekel kok ora oleh, misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi niku minyakan belah ku ora roh, ora mbok kandhani, malah panjang kan. Sadok meneng ae. Sadok meneng ae ngrayu pangeran wis. Kuwi bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan mengaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Atok ngerayu pangeran. Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "Fa wa ma waditu anna walidayya hasabani." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisap saya. Kenapa? Wong tuaku jek kadang ngamuk mbek aku. Tapi tak dihisap pangeran oke. Pangeran itu arham, lebih kasih sayang. Saya ini termasuk orang dekat Allah barokah Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab, iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu pangeran tertarik. Tapi ikhlas bu syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene. Iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah iki wis. Khusus wong kriting. Kira kriting takok sing kriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang kriting. Yang enggak kriting minta yang kriting. Aja langsung aku muter sing kriting. Ya Rasulullah nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Cek kok baguslah Gusti gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikeimangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip. Padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Gusti Nabi kalau yang hisab Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah, itu loh gigi. Itu cara. Pokoknya caranya seneng pangeran sawur-awuran tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, ya Rasulullah apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa? Ya pernah kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, lan na'dima min rabbin yadhak khairan. Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra iso sing ra di kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkarane mau. Baguslah kalau ngisap Allah. Kenapa jadi? Kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngrasa wong desa ya mangan, jadi mripat loro, ya irung, ya pokoke dekne gampang syukur. Wong aku ora iso ge mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho oleh iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saene dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kaya kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah aku ora tau kepen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengin duwe tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing nggak meripat tangan ora jabatan gak? Cocok kok ambek iman yang bedui-bedui ini. Tangan kan ngaku kadung duwe. Meripat ya kadung. Nyibang bayangno dadi menteri kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa iku nah di sini ini kadang Nabi ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Aki-aki penduduk swarga iku al-bulhu wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Cari bangun kalau cek yang ditan. Aku kadang iri habis wong goblok. Tahu bangun zaman masih kiai anyaran. Itu rombongan wali. Neng tanjakan bisa macet. Iku bangun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku ngerti soto menang. Pas macet di handrem itu menang. Semangan jajan teman jajan santai. Kita kok ibu belakang kok santai. Kita nak gludung piye. Pun dipikir super banget. Jadi bangun kok enak dadi wong apa goblok.
Kowe kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Kuangen wae Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terhukumi piye? Kan enak sing dadi goblok. Ada ngiri ya, tapi tetep aku mau tetep goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir bambu swarga ta? Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Mate nombong. Mulane aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Mate nombong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe yo. Radio duit proposal loros, enak loros kode BPJS kan. Orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ram melarat, melarat no dhewe kondo. Enak dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing doktor. Saiki wong mikir mbak sing dipikir enak ndi? Ayo jawab. Wonor wapat tenanan ngentas kemis. Sing melarat sewantai ngopi rokokan. Santai. Aku ada giri bagus. Bapak itu anggar, bapak aku subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben laku ben bapak. Delok wong awam ning warung-warung semeneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung. Ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya udah seneng lo kadang ya Allah. Lah iku nunjukno pangeran rahmate ku jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh ya sing ngene sing bojone elek mawon aku enggak. Bojone elek ra wong ayu njen ngenes nane. Cuma ke aja GR ngenes di bojomu luwe ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ra usah saling kritik. Nampa kodok koder napa? Nampa kodok koder. Ya bae kula suwun pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng beksa seneng. Mergo seneng sifate para wali ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek kodok. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyun sewu ya kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku reling ibu gerah berarti gerah aku nambahi ilangi dosa, nambahi aku hormat ngerumat ya ibadah, sing loro ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kaya aku ngrumat kowe mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yang ngene-ngene wae kula. Kula mulang mulai 2005 coba perkembangannya piye jejak. Iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan ya ora. Pero perubahannya Mustafa Bero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak to? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksud itu aku sampean krungu kabar Mustafa dadi mubalek kondang, taruhin, tak dukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ra pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora cek dhuwure wis seneng. Ngono ae ora usah ngenteni alim gemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus ning kitab itu contohnya ngene. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pasiku kue becak, pasiku kue buruh ning wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kaya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditilihi pas melarat wis ora ono sing roh. Lho malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat bure wong disentak-sentak mbek majikamu, ditilihi kancamu dhisik. Isin gak? Ayo milih ditilihi atau ora yo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nak is melarat ditinggal temannya itu bagus. Nek mati wae ngono. Sama ini orang kan gerutu, aku melarat konco lali, apik lali ngono lho.
kodang tuh. Artinya Allah kalau bikin adat tuh nikmati wae. Bisa lho kan? Bisa lho marah dulu aduh. Ya milah digedul-dulan ora? Milah ndak kan? Lah milah ndak terus Allah bikin adat lalah kanca-kanca kita zaman sugih lali. Disanggep iku barokah. Tapi uang kadang kan gak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik. La tatmainna tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora li rajuli kedung lanam dal hirati sang sira. Karo hati syirkat dulu. Tegese ora seneng nyekutoni wong liya fi haqqi dalam hak rajul. Nah, sate sirapa aja ning Indonesia. Wong Indonesia abdus yo jaga wedi bapak. Wedi napa? Bojo. Wasani atu tes sing kaping pindho ngene. La tahtaron nabil mal. Aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna terjanya engko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo dhuwit. Falam tahfat mongko reso jaga sira al umura ing pira-pira urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bi kasratil malar lan akeh dunya ala kulli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buta baletan kono ora menak ikhtiati sange ati-ati wa min tadzakuril akhirati lan sangking eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara latutiku kang ora kuat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit itu albarodatu itu banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Muslim wa bunu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri aslukul idari. Utawi asline saben-saben penyakit muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuhmati kang kebak wa ya kang aran tuhmah iku idkhalu tu'aming lebokno panganan ala tu'aming atase panganan liya. Permangan mangan neh. Wakada surf lan iku mengkono-mengkono itu khalu tu amala tu am surful mai teng ngombe banyu akibat tu ami sause mangan obena tu amene utawa antarane mangan loro. Qoblahat mil awali sedurunge dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses iku pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabiu tekang kaping 4 ngene. Latas ma aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udhiya. Ini saat temen ingsun uridu ngersano ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu tapi wa akhafu lan kuwatir ingsun an udhiya to an adiyahu sami to an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyonya napa ilmu kafa bitarkika ilmi itu atan. Pakalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min makai di syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min makai di syaitani iku setengah sangking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te sangking to komentar sapa nasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana satemene nyucekno amal min nazaati syaitan. Aino begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruh setan, pira-pira pengaruh setan bil kulliyati kelam total muta'adzir ku angel. Fala waqaf namun kalamun nyaratno kita al ibadah ta ibadah kita syaratno alal kamal ing atase sempurna. La ta'adzara itine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lewat dari kau temong kono ta'adur ku yujibu ku son jalari apa dalik al bitolata ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Iku nak maning nganggure ngamal. Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan.
Walidalan korona hari iki kala dawuh saubadun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ila wa menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah. Makasira lan hale hancur-hancuran lah wis ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus katen kula terangno ya. Wong wedok iku tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku lho balen wong wedok iku tetep nganti mati ge mentale wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali, sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong lanang. Contoh paling gampang ya ten, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Niku piye ora njogo tubuh ya. Ngono sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut, napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Ini bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancana ono fase apa ora? Apike iku piye? Yo ono ulama sing gak tahu kancana ulama. Alasannya masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, itu mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi orang ulama sih seneng ketemu wong bodoh. Alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu jadi istiqbat, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, nopo? Wong wedok ora tok, nopo? Lah kadang wong lanang iku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Zaman tak ceritani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian. Ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istiqbat, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham ya? Ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di kalau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai itu kadang ya kayak tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu, terus mereka punya umat binaan masing.
masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan, misalnya raka pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepais-pepaisan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga, ya, harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek gaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau cerita nih, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini, gue misalnya wes sholat terus takbir, maca Fatihah, maca surat, eling menduwit, eling badi kita ora, nggak mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita jadi imam, eling makmumku setuju gak be wacaanku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadili itu gak salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Ya, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat bosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggap ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggap ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadah ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan iki melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning Matolek. Dan itu saya turuti. Panafah itu gen badal. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa rong alim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk no. Buang. Lha apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Ya ta. Lha wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya udah aku ke sholat aku tidak ditompo. Tidak wedi sholat tembi, raine sholat tem dengan itu. Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Pemenasinya mau ngawam mendelok pojok itu. Ya mesti lah ditompo, pengiran nak nuruti sempurna ya tora. Ayo mutasikum bang dua harus mengkosok rafal yuri tunggu kodo ya biar raro. Mau cara batini bu akhiri wal asri usinya mak yuraro. Mau mana itu samsu kura itu nuju mengkatur itu jibalu siro bareng apa? Ida jati tomalu kura buat kendi masih cita sokoh ya. Lucu sumpah kau Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus fa terus innaka idzal lam nadzalim terus pojok itu. Mbok yo dungane khataman.
Mana ulo dikonco hafid percaya lah nak donga barik lana ya Allah bijibtil Quran kok sujud mau ngicipi dok lah ini ora sempurna. Kadang aku ngerti nak gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malik ya, ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab napa Hikam. Nah, Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat itu kan salatku ditampa mbok ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomongkan. Piye-piye setan mangkel, piye-piye kowe sujud. Keren, pokoknya mangkel setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wes ki pasti kowe eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal kowe ndonga ya Allah paring ora jabatan. Wis ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misalnya zaman ini kok ono wong semaan Quran maca Quran. Dia mesti keliru ya jajal semaan cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang baru kalau dia dulu wala kulis yang kodara dia kalau motor hadir dia belum ngomong wala situ. Wah dan ketika Furrahim Basil Hakim jorah roh. Pokoknya ngerti wis. Wah sucu-sucu mama iya tikum bima immain. Ini ikut tak sing fase sing kena dirungokno. Nomor kalau mau suruh mantap video materi bagaimana? Cara bermamnu baik tak kalah ala khulus. Gua cukup kok pers. Padahal dengan wabikul li harfin perkara. Macane ora usah ngono, wabikul jus entok enak per huruf wis melengkar yakin tak jamin wis. Orangannya fakta kok. Gimana ngerti sing nyemak wong awam, sing nyemak ndelok pojok itu. Iya kan? Nah antar hafid malah konangan. Kita tidak pernah sempurna. Tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan. Zaman gini kok ana wong sujud. Zaman gini kok ana wong sedekah. Zaman ini kok ana wong maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misalnya aku ketemu Ruhin tak kei sego tok ra ana tempene. Terus Ruhin ketok mangan asin. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ana lauk pauke, gak ada 5 sehat apa 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling duit, salate rapati bener. Tapi ku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak salat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna akhirnya tadayyuq bil ibadah, taharruz bil ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu yang menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku yatus syaiton iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye-piye kowe nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nek gak iso nglakoni akhirnya ki ninggal ngamal. Lah ninggal ngamal lu cita-cita terbesare setan. Lalu cara ulama riyen ngendikan siru ila wa urjan wa makasira. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarate kowe ditimbali Allah ruhin rene. Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong siap piye khase ditimbali ku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang dhewe banget. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Mun saiki kabeh. Ya terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Yang gue kok pengen bener, bangunin Nabi tapi. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya
Terus kowe ra nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangune pangeran butuh hadir tapi hadir pangeran ora piye-piye. Lah jare kancaku nek ana was-was, "Wong samu pangeran perhatekno salatmu kowe dibarno." Ada was-was barang. Serau sawas wah pangeran. Wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu muni, Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah kula mawon ben salah lah. Kan kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kakuatis. Roh sujud kita wis kakuatis. Pas sujud ora bener lah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngel Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Nek kadang balik ke bidat, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Paham maksudnya uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat tidak ada arti ini. Diutang keloro-keloro tidak ada gunanya sholat. Sholat gunanya eling pangeran, tapi artinya eling tetap ada ritual. Sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kalau wong NU sing ora paham seketune sampe Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang tulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan mikir, wah kedua la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wis tetep lumayan wis tak kandhani iki. Dadi penting wis pokoke paham ya jadi wong kepengin sempurna kuwi satu kesalahan. Kepengin sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mane hikamu di antara munajat mbek pangeran iki ngaten. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku mok kowe mau ngeluh ditampa ta. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepengin ditampa iku ujung-ujunge belum mlebu swarga kan ya ta. Terus kepengin ngeloni widadari ya kelakuane mak ngono iku to. Lah opo kepen ditampa ujung-ujunge mau ben swarga ngeloni widadari kira uga ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi pornografi sampeyan wewe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tanan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa abdu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sami mikir ditampa ta ora ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate donga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir, paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Gus swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak moko jarane dadi ora. Kowe to mulai. Iku amarga kowe kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wes ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'arraqin. Wes matur nuwun ya Allah jenengan takdir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Jadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu.
Saiki kitab paling afdal iku Quran. Diturunno Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat jatuh. Sak kula mau jenengan takdir maca Quran. Kira rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ki hadir yo sapa? Bangunane ki Abdul Qadir Jilani apa kok pengen sempurna. Aku paham Quran tapi ra ro maknane wis roh. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasir. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah mana dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuh iku ilawa wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak tunggu ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qamat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik wa bika qamat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Lan kula boten nate. Kalau betul nanti ngeluh betul nanti, isin bilang. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya bun rokok, kalau ya susah. Terus piye? Paling banter kita melbun rokok, bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen bun rokok kesampaian, mau kita lemah. Nak lemah berarti kita kaulane apa? Cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin bun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nadumane pas sampai kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in ta kholat nafsi bi jurumin jahannama. Kulo nu gadah nadumane Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa taqat madahi bi ja'altu raja'i tu na'fi kasulama. Ta'adhu mani zambi falamma korontuhu bi afika rabbi kana afuka a'zoma. Terus kulon geling Gusti, kulo nggih dosa. Sakjane kulo nggih miris ro dosa kulo. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sangi rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan padahal sudah dikokri jahanam. Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, coba tanya orang itu kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani oleh Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap puji lah. Tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal, lha dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran, "Sekon wiridani swarga." Ayo tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis ya. Men pun neraka ben eling aku. Aku dijajahi Gus Pak. Tapi aku aja jam mlebu. Ngono apa kon mimpin Agus istighosah di neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamatku ra ning neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Syadzili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih mane ya sebenarnya ayo ora usah bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ora usah alami wae. To miso yo miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe yo ora wali ra nabi miso yo pantes ae. Wong yo sesuk malumi pancen raine elek cangkeme elek wong yo paling yo ora kaget apa. Engko sing diwok miso paling yo males. Wis entuk satu-satu ra sida dosa wis diwales. Kan yo ra sida dosa wis diwales. Ya ngono biasa wae, kaya umume wong awam wis biasa. Gak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mereka kena kepengen sempurna, akhirnya ibadah mbak anggap problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditompo ta ora ya. Kok nang wis tak lewangi lesu tak lewangi ngelak jebule ora ditompo. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempurna. Nah, itu dawuh ulama-ulama yang bersiru ilawa urjan wa makasiro. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa makasiro hale pecah-pecah. Sekamane sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah, kalau sedang ingin ideal itu niati lucu-lucunan wae. Maksudnya ngeten.
Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat teng jenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, jadi gue eling-eling. Jadi cara madzhab Abul Hasan Asy'adili ku penak. Pokoke urip ku kepenak. Beliau Pak Kapundut lucu. Jadi kalau roh beberapa ulama sing ape Kapundut itu sowan dene Pak. Sing masyhur Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk gelar ya khamisal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sinten Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri. Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz, selain ngaji by Imam Nafi'. Paham ya? Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Suwe-suwe terus guyu-guyu. Ditakoki, Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. Tewangi, sehat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafir. Memangnya aku mati kok apa ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Semane kamane cara Jawa, ape ketemu pangeran sih, ketemu zat terbaik gimana Bu? Kon susah, ra iso. Li nafsan innali nafsan sawtawaqa. Aku iku duwe jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, mbek Allah iku rindu. Khairi madzubin ilaih, zat terbaik. Jadi ulama dhisik saking seneng Allah. Mereka ya enggak menafikan punya dosa, ya ndak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa kemudian gak nyaman be ibadah, gak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur ning kasafe Abul Hasan Asy'adili. Kuwi sithik-sithik monitor Asy'adili ya, tapi ora karepe tak terangno. Abul Hasan Asy'adili ku tahu kasaf. Tahu kasaf pas dekne ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati nas. Terus faqilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf ini. Ya Ali, Abul Hasan Asy'adili jenenge Ali. Ya Ali, waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika. Yunsika altafahu alhasana wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah. Wa yuksiru 'indaka dzatas shimal wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing darani waswas adalah kuwe ning donya ditekdir amen eling-eling kesalahan. Eling-eling sisi negatif. Akhirnya kau rasa syukur. Yunsi ka altofahu alhasanah. Kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah, dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini tidak maju kayak Amerika, Eropa. Kita nih mbah-mbah jadi dijajah Londo, urip ngene piro-piro. Ya ta ora. Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya ta ora. Aneh-aneh. Mbok yo wong ora usah ngono. Aku Quran tapi ra lanyah, mbah-mbah malah maca Iqra ya iso ora qiraati iso. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita di bojo, aku ya di bojo sayang judes mbek aku wani. Kira-kira payu rabi. Kecelok Joko Tua iku isin. Paham ya? Kulo dikata alumni sowan kulon, Gus kulo di bojo kula wani rabi pirang tahun, 10 tahun lumayan di status payu rabi. Lah misale kira payu rabi malah darani Joko Tua. Lho duda iku isin lho. Joko Tua isin, duda yo isin. Nek bojomu judes terus kok parani kok ejek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan kaya aku pantese minggat. Mbok tiliki meneh kok ning omah masak mbek ngompre, yo kok gak katut lanangan iki yo. Padahal ngompre. Alhamdulillah. Umum katut lanangan liya tenan, bojoku jebule duwe akal, ngerti nak bu. Aku ora iso nafakoi. Katut lanangan. Iya ya kok pinter dene. Pasti ngono ora usah bocor-bocor. Kok pinter. Ya tetep kok pegat ra apa-apa, tapi megat cah pinter ora paham ya, Pak. Megat apa? Cah pinter.
Terus wa yudzakiru ka af'alaka sayyi. Coba misalnya begini, ini rungokno tenan. Misalnya saya tadi kan sholat subuh. Alhamdulillah aku mau sholat subuh. Ya wes, alhamdulillah mau sholat subuh. Saiki ngenteni sholat duhur. Alhamdulillah. Pokoke anake ku seneng. Jangan sampai kita kemudian aku mau sholat subuh tapi lali ditampa ta ora. Sing tak pangani halal ta ora. Aku urip ning donya potongane kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dilingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhirnya sangka kowe biasa husnudzon nyaman be Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Paham ya? Ana kula suwun pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sanggere eling fadhole Allah, eling rahmate Allah terus kowe seneng. Apa yang kita dapatkan itu jauh di atas yang mereka dapatkan. Misalnya Amerika itu sugih, Donald Trump sugih, kemana-mana diantar pesawat dikawal, tetap mulia sujud. Sumben kene akhirat itu sowan pangeran mbek sujud. Sementara mereka tidak pernah sujud. Artinya apa yang mereka dapatkan jauh di bawah yang kita dapatkan. Mergo kowe ditebir sujud. Lah salam ning donya jelalatan. Jarine apal Quran kiai kok ndelok fasilitas yang diberikan ke orang-orang kafir, ke wong-wong fasik. Oh ya goblok. Di antara aturane Quran la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Kiai tenan niku kula. Kula niku sampai saking wedine bae pangeran niku angger liwat niku. Kula ora roh omahe tanggaku piye ora. Apa meneh roh mobile wong ora. Lho kula sampe nak ndelok TV kok ada acara presiden atau menteri kok tak pindah channel. Bukan karena saya itu loyal sama presiden, loyal sama NKRI, loyal sama Pancasila dia loyal. Tapi kalau delok wong kok mulyane ngono dikawal dibuka nang aku kepengin. Padahal aku wis nikmat sujud, nikmat maca Quran. Nek cara Quran jen ra oleh. Lho cara ruhin sugih numpak Alphard, aku ra wani delok. Gendut bunder munggah ning Alphard ora wani delok. Kuwatirku kepengin apa? Nak kepengin terus aku ngeluh nikmat yang sementara saya dapat. Kulo nu mboten wani tenan. Kulo nggih ditangga kathah ana sing duwe omah tinggal. Delok ora wani. Mergo kulo pancen cara lho Kanjeng Nabi ku nate tanggane iku angon unta. Wah ki unta. Nabi mau nglirik tok mbek pangeran ora lah tamudan aja geman delok. Mergo sekali mbok delok pikir mung kok dunyane sakmono iki aku ora tipu. Akhire ki ngono. Ya saiki ora munah-muni saleh, munah-muni kiai ora. Ya wong kok enak dadi bupati, buka lawang ora tau duwe opo. Malah kadang sowan bupati jenengan ono enak napa-napa wonten lho kiai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku kudu disolati jenazah sedurunge mati, paham ya? Musibah itu napa? Yang kita dapatkan khairun wa a'dzam, sangat lebih terhormat. Kita dikasih Allah Quran, dikasih Allah sujud, dikasih Allah beberapa nikmat sing opahe swarga. Kono mau gaji dhuwit kok kepingin. Jadi di sini ulama itu dunyane wong merem-merem saiki. Kabare piye kabare ing zaman-zaman akhir. Enggak maksudnya kula nak pas waras iso nglakoni tenan. Pokoke pat umat Islam yo nglakoni, nak pas Islam sing kumat ya rapati nglakoni paham ya. Tapi ini penting filosofi la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi aswaja min zahratal hayat. Kula niki cerita. Kula niku ora keluarga besar Lasem, keluarga besar Kadin. Niku momen nak ketemu kiai-kiai itu ora pati wani. Dal kula yo di santri yo duwe umat. Betul. Kuwatir kula niku aduh kok nak ngerti kowe enake dadi Gus iku santrine akeh. Ngono tok iku ora wani. Kok ngeluh aku ngeluh kok piye muamalahku mek pengen. Lho cara ruhin Mustafa kok bojone ayu terus papat. Aku yo ora wani dolan. Kok pentinge lho lesang. Apa meneh bojone ayu. Jadi Quran sampai gitu, didik Rasulullah sampai gitu. La tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi azwajin min zahratal hayatid. Iku mau papai itu. Kulo nanti ada kakak wakil bupati. Gua anduk ora oleh, buka mobil. Kulo ora pati wani itu. Mergo aja sampai kita terus ngeluh gak nyukuri nikmat yang sedang kita dapatkan. Bojo kulo termasuk keluarga gede. Nak dolan ten situ kiri kulo ora pati wani itu. Tengok ora. Mergo yo wedi. Iki lha iku jenenge didikane Allah Subhanahu wa taala. Kalau gak ada konco gus-gus gede, kalau gak dolanan mau pendak ketemu urusan ilmu, liane. Orang kau wong saiki senengane delok sak ndhuwure terus nyok jenengan ngono enak gus gede apa-apa gampang. Berarti kowe ra nyukuri nikmat yang diberikan ke kita.
Kowe dadi wong cilik kowe enak. Gus gede tanggung jawab ya gede. Donya akeh yo hisabe akeh. Wis ditakdir kiri ra di pengaruh. Sing ape dihisab apa? Malaikat meres kowe iku ora ono papane. Ya misale Allah ngisab kowe ngisab. Ora ono apa. Dihisab ilmune ya ora ono ilmune. Dihisab salate ya ora berkualitas. Aku ya apa? Tapi nek kowe sowan pangeran Gusti pokoke kula sowan dengan status hamba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Aman tak ijazai, apal awas kan Arab. Sayyidina Ali udah diwali besar rumang tamu terus wiridan koyo kowe rapati yo. Wiridane biasa Sayyidina Ali. Wiridane itu satu kalimat. Masyhur. Kafani azzan an aku nalaka abdan. Wa kafani fakhron an takuna laka rabb an takuna li rabban. Gusti kula pun tak mulyane. Wong kok dadi kawulane jenengan. Jadi Gusti kula teng donya kuwi entek mulyane. Wong kok dadi kawulane jenengan. Lan kula pun entek bangga kula, mergo dadi pangeran jenengan. Dadi wis sak urip-uripe kok bangga mek napa pangeran. Abdul Qasim Al-Junaidi. Niku nak wiridan ya ora pati akeh, tapi dadi wali besar mok nak wiridan ngeten. Gusti, jenengan niku maringi kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Sak pulau kok oleh eling jenengan. Anta akbar wa akbar jenengan zat sing maha luhur. Kok ngesahno kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Mestine jenengan ra butuh kula. Dadi ra perlu eling kula ya ra perlu eling jenengan. Wong padha ra pentinge. Maksude kula niku wong ra penting cara jenengan. Akhirnya apa nanggep penting. Terus buak ngoten mawon. Tapi nyatane jenengan takdir kula eling. Oh itu luar biasa. Akhirnya kula wong paling keren. Mergo jenengan eling-eling. Fadkuruni askurku. Malah ulama sing mlete, malah ulama yo ono mletene, tapi ora paham darani sombong. Ono ulama muni ngene. Saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Panjangkone wong ndekne wali gedhe mergo. Masa iya wong kowe ra nabi kok eling. Qala ta'ala fadkuruni askurkum. Dan sekarang saya ingat Allah, maka pas sekarang ini juga Allah menyebut saya. Mergo fadkuruni askurkum. Ingatlah ke saya, maka saya akan mengingat kamu. Dadi ulama dhisik kok happy. Saiki ora. Saiki wong ora pati sadilia. Wong diteror tok. Kowe salat ra mesti ditampa pangeran. Kowe poso ra mesti ditampa pangeran. Kula kok cara dikiai ngono. Ah, ra situ ngaji yakin jak boyong aku. Karena itu tidak semadzap dengan saya. Soal ra mesti ditampa Allah. Yang penting dawuh kalian. Cara kula lho, cara kula tenan yakin. Kula kok dikandani malaikat roke patit sing tukang nulis salat kula. Hak salate ora ditampa pangeran. Tapi ana gak tulisane nek aku sujud. Ana ya wis cukup sementing aku dadi kawula. Sujud wis cukup wis. Jangan cek. Sementing tulis lho ya aku sujud. Yo ana tulisane gak masalah. Sementing gak masalah. Sementing aku ditulis kawula sing sungkeman ning pangeran gak masalah. Paham guys? Wis pincang-pincang lah wis gesot-gesot lah. Sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Siru ila wa urjan wa makasir. Nah, sepena. Oh, saya itu jogeman ya, kepengen sholat sempurna. Ya, ngene-ngene wae, wis maju ini semaju. Lah soal kepengen dadan ya dadan, murai-rai ngene iki dadan. Ya ora tenanan biasa wae, napa? Biasa wae. Napa? Malah ana wali sing kuwat. Wali iki ana kajone, tapi wong wali ya bener. Sowan ning Kanjeng Nabi. Iku dekne ora maca selawat, ora maca ritual. Mau ngene-ngene tok. Gusti, kula ngertos nak jenengan niku kekasih Kanjeng Nabi Muhammad. Nak kula jenengan dosane kula jenengan sepuro, surra habibuka. Kekasih jenengan seneng. Mergo umate jenengan sepuro. Kula baleni malih. Ya Allah, jenengan kula bersaksi nak niki kekasih jenengan. Dan kula bersaksi niki sangat mencintai umatnya. Berarti seneng nak umate jenengan sepuro dosane. Lah nak jenengan nyepuro dosa kula, surra habibuka, mesti kekasih jenengan seneng. Tapi nak jenengan ra nyepuro dosa kula, surra aduka, musuhe jenengan seneng, iku setan. Lah jenengan penjenengan kekasih napa jenengan musuhe? Lah iku langsung ngipi ketemu pangeran dosa sapa? Wis dosa anti sepuro. Ndonga kok teror. Dadi kagak ada. Dadi kapan sekali-kali nek bar salat ngono. Gusti, nak nganti salat kula mboten jenengan tompo. Sing seneng ku setan, Gusti. Tapi aja tiru nak kira wali aja tiru. Lha nek aku niru oleh kelase, wis wali boran aku wis kelase, kuwi aja niru aku. Lho kula tenan, kula niku korban sinau kitab-kitab wali. Kula niku yo nate rontok rapati bener, tapi ditampa pangeran. Kuwi ora oleh niru. Kula niku nate pas tawaf teng Ka'bah niku pas wusul. Ndonga ora wani-wani tenan.
korban daftar wali yo repot. Mulane kira usah dadi wali murid ae. Kula lah wali murid, kula di anak wedok supaya. Jadi hikam itu berkali-kali. Aku ora ndonga ning pangeran piye. Wong ndonga iku nunjukno aku lemah. Tapi aku ndonga terus kon bolak-balik aku iku ora iso. Jare hikam sing arah hikam. Wa kaifa innama yunabbahu man yajuzu alaihil ikhfal. Sing kena dielingno iku sing mungkin lali, ora lali. Jadi aku pas tawaf niku tawaf pertama aku wis ndonga. Bareng kedua tak baleni ora iso-iso. Lah yo dibaleni ku kok koyo sing ngrungokno lali, sing ngrungokno jek eling tak bulan. Toro hikam, innama yunabbahu man yajuzu alil ifal. Sing kena dielingno sing mungkin lali wong pengen ora tau lali kok amene dielingno. Tapi aja terus donga, ya Allah kayak kemarin itu yo ngene. Terus ya berarti ki sik ngelingno nganggo cangkem elek, malah ora usah ngono. Tapi artinya apa? Ada orang-orang yang memang ngusul seperti itu kan kayak Nabi Ibrahim. Beliau donga yo bolak-balik karena donga iku bukti ubudiyah, paham napa? Gak donga yo bolak-balik. Mergo yo isin, wong pangeran pirsa kok tak terang. Pangeran pirsa kok tak masyhur. Ketika beliau dilempar di api, Jibril ku teko. Alaka hajah, apa kamu punya kebutuhan? Jadi Nabi Ibrahim, amma ilaika fala, kalau ke kamu ya ndak. Terus dari Jibril sapi, ndak maksudnya ndak ke saya. Kowe butuh apa ning Allah tak sampekno. Jadi hasbi min su'ali ilmu. Ning Allah, ora usah kowe apa wis pirsa aneh wae kowe. Piye? Lah nek Allah ora usah kowe wis. Wis lha apa kita dadi panitia aja. Kowe wani ngono Jibril. Tekak kena kowe. Serakasin. Zaman dadi malah kula suwun pokoke Allah apa fasjudu lillahi wa abudu. Allah mau dawuh kowe kon sujud ora ana ning Quran fasjudu lillahi wa akmilu fi sujud wis ora ana pokoke agar sujud ya jos ngono kok repot. Pemenang nganti ngecap badhe tambah jos. Nak tenan to yo. Tapi ukuran iki ditampa pengiran. Tapi umpama ora ditampa lah sujud wis bukti apik. Kira usah memaksakan diri ditampa. Insyaallah rahmati Allah sing luas, sepurane sing luas insyaallah mesti nampa. Kejo geman membayangkan Allah ora nampa. Mergo Allah ngendikan ana intazoni abdibi. Mulane bener hikam mau. Kowe nyangka Allah ora nampa berarti kowe nyifati Allah wis dengan sifat suudzon. Paham ya? Jadi kamu segala negatif kamu diingatkan supaya kamu ora husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti kowe ngalami min syarril waswasil khannas. Wa alladzi yuwaswisu fi sudurid das minal jinnati wan. Saya punya hadis yang saya ingat-ingat betul. Ada orang melarat. Melarat itu dene sandal ning padang pasir. Sandalnya kok karet, welik pol, koban cara Indonesia koban. Sowan Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niku kan napa? Ya kowe sing syukur. Tak syukuri napa? Kabeh wong di donya kula mboten. Kabeh wong niku mboten. Terus dari Kanjeng Nabi lakokane lho. Kowe ndek sandal gadah. Umpama ke ben ra dipopo sandalem tak pek. Ampun Nabi mungkin panas. Nah iya kowe berarti cek dipopo. Wis ke syukur mergo di sandal. Nggih wis ajeng siap. Akhir ketemu sama Tio. Alhamdulillah duwe sandal. Akhir ketemu nggih alhamdulillah duwe sandal. Jadi di sini sahabat dilatih syukur Nabi ku kaya begitu. Saya kira ora wong lali nikmate. Lho kula nganti saiki kula kecelok kiai gedhe ngono ndik bojo kula. Alhamdulillah dhek iso mangan ora tangtong wis alhamdulillah saya urip. Cek iso suci. Anak kula mboten sombong niki kula cerita tak hadis. Anak kula niku njuk dhuwit kula kok di atas 200.000. Niku mboten wani. Mesti nanti kalau bapak dari Jogja saya minta uang 200.000. Mergo njen tak didik sederhana. Anak kula tak didik sederhana. Kula nggih nganti teng Jogja nggih sering ngebis nganti sakniki. Kok tak didik uripku dhewean. Anak kula tuku terasi nggih biasa. Nggih kan tadi. Aja geman anak itu dilatih misalnya enak ya dadi ning santrine akeh ngongkon gampang. Enak ya dadi kiai ning ndi didereng. Aja geman. Karena nikmat ini akan hilang dan semu. Latih nikmat ya ambek kebenaran. Misalnya kula mulang ngeten alhamdulillah iso nyariatno hukume ora perlu baga ambek santri akeh. Kowe berarti biasa mengkonversi nikmat ambek makhluk. Santri akeh yo makhluk, pengaruh yo makhluk. Makhluk la yunu angka minallahi napa? Saya agak ono gunane ngarepe pangeran. Sing ono gunane kita semua dipertemukan oleh hak, yaitu muji-muji Allah Subhanahu. Nabi Ibrahim nganti dadi Khalilur Rahman kita cerita. Iku ora perkara ibadah itu khusyuk nemen ora. Sekarwan Nabi Ibrahim khusyuk mau nate sujud. Pas sujud wek pangeran nangis. Nangis terus ditakoki pangeran, "Kenapa Ibrahim kamu nangis?"
Innahu la yahzun. Kulo cek apal ta iki. Innahu la yahzununi alla arafil ardi ahadan ghairi ya'buduka. Kulo nu nangisi jenengan, Gusti. Jenengan itu zat sing begitu penting, tapi sing nyembah jenengan namung kulo. Mestinya jenengan itu sentral, pusat dari perhatian semua makhluk. Tapi teng Palestina sing nyembah jenengan namung kulo niku nangis. Wong zat api aneh ngono kok sing merhatekno mung kulo. Sama saya mulang Quran, mulang tafsir, ilmu sebaik ini kok sing roh aku. Makanya tak sebar, tak ajarkan. Ya iku jenenge wong sing para pangeran kabeh iku kompensasine namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Pangeran wis pangeran tau ditangisi Nabi Ibrahim jenengan pangeran kok dibarno iku sepundi mestine jenengan diperhatekno. Tapi sing merhatekno jenengan namung kula. Nangis Nabi Ibrahim. Sakire dari pangeran. Yo ngene iki tak gekno malaikat sing baturi ke sujud. Nabi Dawud ki ngoten. Yo nek ngono ke tak baturi gunung, tak baturi manuk. Kowe ora malah seneng sujud dhewean kaya gak apa-apa. Jadi kita ini egois. Mulane salat itu disunatno jamaah. Wong ki nak di bojo ayu kepengin nganggo wong ngakoni nak bojomu ayu. Kowe nak duwe mobil mewah wae kepengin nganggo wong ngakoni nak mobil mewah. Kowe nak di karir wae wong kon ngakoni nak di karir. Lho saiki pangeran itu zat paling penting. Mestinya kita juga ingin semua orang ngakui nak beliau apa dia itu pangeran. Mulane disolatno sunat jamaah. Ben bareng-bareng ngakoni zat sing dijaya. Makanya kabeh ilmu wajib diulangno. Mergo kita menyampaikan ke alam ini bahwa kita butuh Allah Subhanahu wa taala. Mulane ilmu harus dimaklumatkan. Paham ya? Mulane wajib tabligh, wajib nyampe. Paham ya? Ini penting. Jadi riyen wong cek do soleh-soleh. Zaman akhir ora. Angger tambah soleh tambah goblok kira karuan. Soleh men ibadah. Ditakoki, "Kenapa jenengan diruang ben aku mlebu swarga ning donya lara kabeh?" Iku kadun nafsi to. Nek ning swarga apa? Kira-kira kelakuan wong ngene iki lho, nek ning swarga yo. Yo mun kepenang ngeloni widadari kuapok di bojo elek cerewet. Nak para nabi gak ngajak wong nyembah Allah iku al-haqqus shamat. Allah iku zat sing yuqsadu ilaih, sing dadi tujuan kok ora disembah iku piye. Makanya mereka punya gerakan, ayo le moro ning Allah, fafirru ila wa, ayo fafirru ila wa, ayo moro pangeran. Pangeran udah sing mbok butuhno. Ayo fafirru. Mereka juga bakas amali ditampa ora iku ora bakas. Saiki gak angger soleh sithik tambah egois, soleh sithik tambah egois. Repot saiki. Gak usah ngono, wis pokoke salat sing seneng. Anak-anak kita ajari tauhid. Paham ya, putu-putu kita ajari tauhid. Mergo ben ngerti nak zat paling penting ning dunya lan akhirat namung Allah Subhanahu wa taala. Disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang yang sukses menjadikan kalimah thayyibah menjadi kalimah yang selalu ada di anak turun. Ibrahim mati ku nangis ora perkara mati, Gusti. Kula niku badhe mati. Nangis. Lah kenapa kok nangis? Kula mau kuwatir sitok, tidak ada lagi yang kampanye tentang jenengan. Coba jenengan sekarang begini saja. Andai kan Anda pengagum Soekarno, ngeluh enggak ketika orang enggak baca biografi Pak Karno? Enggak, jawab saja. Ngeluh kan? Karena kamu ingin semua orang tahu jasanya Pak Karno. Andai kan kamu cucunya para wali, misalnya kowe alumni Krapyak, alumni Sarang, alumni Lirboyo, ingin enggak semua santri, semua orang tahu biografi keunggulan kiaimu? Ingin kan? Dan kamu kecewa ketika misalnya notakok Bali Maksum itu sapa? Mbah Zubair itu sapa? Oke, kecewa enggak? Mbah Karim itu kecewa enggak kalau ada orang tanya gitu? Kecewa kan? Orang sepopuler itu, semanfaat itu, kemudian masih ada orang tanya, dia itu siapa? Saiki kowe seneng Allah. Kowe kan munamuni seneng Allah. Kowe iso bayangno gak? Misal mangkel gak misalnya takok man huwa Allah itu sapa? Makanya ciri utama agama itu fa'lam annahu la ilaha illallah, harus diketahui. Nak ning donya ku la ilaha. Ibrahim mati ku nangis. Nabi Ibrahim, mana takoki pangeran, kenapa opo nangis? Gusti kula niku mati, sing kula tangisi wis tunggal. Nak boten enten tiyang sing ajak-ajak teng jenengan. Nak mati kula ora masalah. Wis nangis. Rabbana wa fa'asihim rasulam minhum yaswa alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Gusti, harus selalu ada orang yang kau utus. Orang yang selalu memaklumatkan bahwa engkau itu Allah. Engkau menurunkan hukum-hukummu. Engkau mengatur hidup ini dengan hukum-hukummu. Harus selalu ada orang-orang ini. Mergo Ibrahim ra kepengin Allah ra disebut ning bumi karena enggak ada rasul, enggak ada ulama. Ora ono critane nabi kok mati, apa mati nang. Kulo swarga napa neraka Gusti. Iku kadun nafsi. Berarti mikir untung. Oke. Kulo ora duwe cita-cita ngoten.
Setelah aku mati paling ya rodok nangis Gusti sing ngaku muridku iso maca Jalalain ta ora apa mau gawa ngalor itu. Gak yo ora tak tangisi. Zaman akhir ngono ku yo sampe gak tak tangisi. Wis biasa wae kowe mati wis mati wae biasa. Cuma nak dongano nangis nyapu wong. Dongano malah keliru malah. Kalau jatahku widadari tolong atas lah ruhen roy 70 mau dongano ya Allah. Malah ngurangi jatahku. Ya jadi para nabi, para wali mau kepikiran isi tok, aja sampai agama ini gak berlangsung. Mulane sing dipikir keberlangsungan agama ini. Mulane Nabi Ibrahim diarani bapak tauhid. Mergo setiap beliau mendapat kebenaran, itu ora tau mikir awake dhewe. Inni ja'ilu nasi imama. Qala wa min zurriyati. Dadi kamane anggere ana kebenaran pikirane iku ana sing nerusno ta ora anak putuku piye. Sehingga Nabi Ibrahim ketika wis paham tauhid, wis disibghah be Allah tauhid, beliau berstatus waja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dan kalimat ini kemudian dijadikan Ibrahim ning anak turune. Gampangane kita seneng Quran ya kudu anak turun, seneng Allah ya anak turun, seneng Rasulullah ya anak turun. Karena kita ndak ingin dunia ini tanpa nyebut Allah, nyebut Rasul. Paham ya? Iku nek ngono tenan berarti fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannati. Jadi kuwabe sing mbok pikir iku kelangsungane aku. Wong soleh zaman akhir ora tambah soleh tambah egois. Wiki takoki wiki kepen mlebu swarga. Wah, be orientasi mlebu swarga. Iku yo apik tapi yo kacau cara makom ilmu hakikat itu kacau masalah. Tapi ya apik maksudnya timbang wong dugem wong dangdutan ya apik iku. Tapi bandingane yo sing ngambil iku coba wali-wali yo jauh napa? Jauh yo ora kelas. Ya dadi kabeh kepengin wong soleh-soleh iki apa? Tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabb biha kepinginnya kita itu pokoknya alam taurat kaifa wa matalang kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin aswa sabitu wa faruha sama pokoknya kalimat tauhid kudu nganti tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha bahwa kalimat tauhid itu kalimat sing selalu memberi makanan, selalu memberi manfaat pada kita, pada anak-anak kita, pada cucu-cucu kita. Tu'ti ukulaha kullahinim bi izni rabbiha. Sampai ketika kita kerja ya demi kalimat tauhid, kita nikmati hidup ya demi kalimat tauhid, kita jabat ya demi nglangsungno kalimat tauhid, kita sugih ya demi ngurip-ngurip kalimat tauhid. Kabeh semuanya demi kalimat tauhid. Nak kowe wis ngono iku kowe layak untuk status urip. Nak ra ngono atok matilah. Jadi malane awak dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Dadi Allah nek istuka wong sing ora roh tauhid ku ben matilah. Sing pantes urip ku wong sing roh tauhid. Ku ayate wa yahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Jadi Allah saking duka. Lah apa gunane kowe urip ora roh pangeran? Tapi aja mati saiki lho ya kapan-kapan ae sesuai jadwale. Maksudnya iki ngene lho, kowe wani urip iku ya mergo bela-belani tauhid aja terus mati saiki ya sakake anak bojomu. Wong nek ora wali sekali mati ya terlantar keluargane. Zaman uripe terlantar apa meneh? Maksudnya itu sing sah urip wong sing yahya am bayina sing hidupnya itu bersaksi kebenaran hak, kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayina. Jadi kemana nak diterjemah sing ora roh tauhid ben kono mati. Maksudnya ora kok terus mati nyata wis dianggap mati. Ya mulane Allah nak duka ngendikan innama yastajibul ladzina yasmaun wal mauta yab'atsumu. Jadi gampangane sing roh ayat-ayatku ya wong urip-urip iku. Angger sing ora roh anggap wong mati ngono ae. Gayane urip tapi hakikate apa? Mati. Mulane wong sing ora nampa kebenaran itu dianggap napa? Mati. Dianggap picek butek mati, sumum bukmun om. Jadi paham ya. Jadi mulane jenengan ngaji ku sing seneng. Nggo ngesahno uripem. Mergo uripem sah iku sause wayah ya man hayya am bayina. Eling-eling ya. Waqala dawu sapa Imam Asy-Syafi'i kang Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu man ta'allama al-Qur'ana azumat qimatu. Man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-Qur'ana ing Qur'an azumat mongko agung apa qimatu regane man. Wong kok belajar Qur'an regane dadi dhuwur. Ya dhuwur cara pangeran ya dhuwur cara manusa. Wa man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-fiqh ing fikih. Nabula mongko utawa nabila sami mongko dadi agung apa kadru kadare man. Wa man disabane wong kata bae gelem nulis sapa man al-hadis ing hadis kawiyat mongko kuat apa hujjatu hujjaiman. Waman desamane wong ta'ala mau belajar sapa man al-hisaba ing hitungan. Jazula mongko dadi agung apa yu pendapate man. Waman desamane wong ta'ala mau belajar sapa man al-arabiyata ing basa Arab. Roko mongko dadi alus sapa top uhu wa ta'iman.
Mergo bahasa Arab iku ketok ngelola hidup. Tak latih bahasa Arab. Aku yakin sing ngaji ning kene ora pati iso elal, wis yakin wis. Ki ngaku ora ngaku padha wae wis padha. Kowe nak ngaji elal iku kan ana apa ya? Pokoke ndadekno urip iku iso nata. Misale sing tau ngaji elal iki koyo Mas Tam tau mondok. Misale kan elal. Yakumu asluhu yakumu, no? Yakumu asluhu yakumu. Mesti oleh elal ngene. Wawu huruf ilat. Ya huruf ilat huruf penyakitan. Kok nyandang harokat. Dadi rapati kuat. Dipindah. Wong wis lara kok kon mikul iku sakit. Ya saiki dipindah. Lah ya kan fa'ala yaf'ulu ya ta ora. Berarti mestine kan kana yakunu. Koma ya yakwumu. Paham nggih? Kok malah nglatih kok cilik-cilik ben benar. Akhirnya dielal yakumu asluhu yakwumu ala wasni yaf'ulu. Nukilat harokatul wawi mergo huruf ilat ila harfin sahih. Wong lara kok nampa harokat gak kuat digeser. Huruf ilat kok nampa harokat digeser. Akhirnya dadi yakumu apa? Mergo sing kuat njonggo amanat ku ya sing sahih sing waras. Ya waras awake, waras uteke. Wah nggih, ya waras akidahe. Dadi wong terus kulino nek ngono huruf ilat aja nandang harokat gak kuat. Jadi akhirnya terlatih proporsional, napa? Proporsional. Terus huruf ilat itu nak mati, sing dibuat ya sing penyakitan. Jadi misalnya, aslu uzu. Kenapa kok dibuang? Wis penyakitan nek mati wis dibuang wae. Aja geman buang wong sing sahih. Buang ya sing tapi aja mateni wong. Mesti iki. Sing pantese ra ono ya sing penyakitan. Ayo, dadi maksude iku ning donya iku liyahlika maksude sing pantes ora entuk perhatian sing penyakitan tauhid, penyakitan kalimah thayyibah. Sing pantes urip itu sing bener, sing roh kesaksian Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinati. Ini kula tulis di antara yang saya figura di kantor saya di rumah itu. Sampai kula nak ndek dhuwit, amplop kula niku ana tulisane wa yahya man hayya am bayyinati. Tak guling-gilingan, Gusti kula pantes urip mergo kula cek mulang tauhid. Lan urip kula untuk lisensi, dadi urip kuwi legal. Mbok nak urip murah roh, ya urip kuwi legal. Mergo nerangno napa? Tauhid. Sekali kowe ora roh tauhid, uripmu ilegal. Dadi nang aras ditulis mati tapi kowe golek dhuwit, paham? Ada nang kono ditulis mati. Paham ya? Kok gak roh apa? Gak roh tauhid. Iku cara pangeran diitung apa? Mati. Lane jari Sufyan bin Uyainah nak ngendikan la ilaha illallah bimanzilatil ma. Faman kana lahu la ilaha illallah fa huwa hayyun. Wa man lam yakul la ilaha illallah fa huwa mayyitun. Mulane iblis ora tau dipateni pangeran jari Sufyan bin Uyainah. Guyu gurune Imam Syafi'i. Jadi guru Imam Syafi'i zaman yang Mekah itu Muslim bin Khalid Az-Zanji. Zaman yang Medina ngaji sama Imam Malik. Sausi alim ngaji be Sufyan As-Sauri, ngaji be Sufyan bin Uyainah. Dua Sufyan. Setelah beliau alim ngaji usul fikih tengene Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ini ku murid Imam Sinten Abu Hanifah. Iki wong alim do ngentekno ilmu gurune. Saiki ilmu gurune rantek-entek. Mulane kula orang pensiun Mas, masyaallah. Dadi rada kecelakaan. Kula mulang teng mriki rada kecelakaan. Dhisik iku murid udah gampang pensiun. Jadi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ku mau tolong tahu. Terus sektor muatok dihafal. Terus gurune mulang wis sungkan, wis jog ilmu wis entek. Nah, aku iku rantai lah ngene-ngene wae ora ono sing mulang jalalan ning kene wis pirang puluh tahun ora ono sing setor apa? Setor apa? Jalan. Mesti nek setor kan. Alif lam mim Allahu a'lam bi muradi bi dzalik terus. Dzalikal kitab ilmu nazzal ilm. Bos Gus bar ora ngono dhisik. Dadi Imam Malik ku di story muatok Imam Syafi'i. Kitab sak foto di store apa? Paham. Akhirnya guru nulis leren, ilmu ku sentek dok ini. Biasa lagi ngaji beiki, ngaji orang nganti berang tahun itu ya. Kitab Muhammad bin Tintek. Akhirnya guru nulis nggak nulis leren. Kau iso dileren ya, nanti leren tak leren. Ayo kapan ke setoran ya? Lo nak iya, kapan dimulai tahun baru 2000 berapa? 19. Pertama siapa? Ayo ngaco. Apa? Tawaduk Gus asline iso tapi bebo ora iso. Sing ngandel nak tawaduk sapa? Ya dadi iku eling-elingan. Terus dari Sufyan bin Uyainah iku. Mulane iblis ora tau mati. Mergo mbek Allah wis dianggap mati. Dadi kena apa iblis ora dicabut nyawane. Cara Allah ketika iblis wis durakani perintah wis dianggap mati. Fa innal asi iku mayyit. Wong ra ro pangeran wis dianggap mati. Iku mulane pangeran dawuh
wong sing ora roh pangeran iku innama yastajibul ladzina yasma'un. Gampangane sing iso paham ayat-ayatku ya sing duwe pendengaran. Mereka iku ora duwe pendengaran. Artinya mereka iku ora urip. Jadi mulane berat. Mulane ora entuk hidayah to dianggap ora urip. Mulane iblis ora perlu mati wis dianggap ora urip pangeran. Iki cara pikiran sinten Sufyan bin sinten. Oh ya, alasannya yo masuk akal. Ya mau napa? Innama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta yab'atsuhum. Dadi wis wong ngono wis dianggap mati. Mulane nek kepengin urip kudu roh tauhid. Lha iku lagi urip. Nah, mulane nek sing ora urip dianggap wis mati mergo ora roh tauhid. Nek sing roh tauhid lagi dianggap wayahya man hayya ambalina. Eling-eling ya. Mulane kula suwun mbok jenengan mbok pira kadare niku ngerti tenan nek Allah iku pangeranem. Nggih tetep ngerti fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus cara Abdul Hasan As-Sadili, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Sause kalimat tauhid bener iku lagi sah istighfar. Saiki sampean tak bedheki wong kafir istighfar sah ta ora? Ora sah. Mergo urung ana tauhid. Dadi sah istighfar iku ba'da kalimatit tauhid. Mulane ana wong kafir 80 tahun. Terus saiki maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Langsung kabeh dosane di sepuro. Mergo syaraté di sepuro iku ba'dat tauhid. Mulane Allah ngendikan qulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Mergo syaraté istighfar iku sause tauhid. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika ai bihadil kalimah. Lan cara Abdul Hasan As-Sadali kowe istighfar dengan dasar kalimat ini. Mergo sing iso ngesano istighfar kalimatut tauhid. Lan cara madzhab Sadili sedurunge istighfar maca kalimat tauhid. Nah, cara Imam Sanusi malah kon maca ping 100 minimal. Tapi nak cara toreko Indonesia walian istighfar sik lagi napa? Tahlil sik. Urutan sik di. Gue sing gawe ajaran tam malah tuh. Piye nek urutan Indonesia. Mari ra tahu apa piye istighfar. Ping piro? Piro istighfar terus? Wis ngono ya apik. Wong sing mlaku ngono Ya tapi kan wis tauhid ya. Indonesia kan wis ahli tauhid. Wis ra apa-apa, tak sahno wis gak masalah. Jadi mau kula cerita ya. Jadi Abdul Hasan As-Sadili niku di antara khasih tarekah niku. Sampeyan kalau kitab yang beredar di Indonesia nggih niku Jami Usulil Auliya sing biasa diwaca Habib Lutfi nah teng acara-acara. Tapi kula gak ada kitab Sadili niku kathah. Riyen bapak kula nu sangat-sangat Sadili, tapi Sadili ini ora koyo terus wiridan nyuri biasa mawon, kados kula ngene biasa. Namun dia sangat Sadili tapi dia biasa. Karena tadi Sadili beliau-beliau itu ilman. Sanad kita kan Sadili yang apa? Ilman. Itu Sadili madzhab gitu. Jadi kalau mau istighfar itu kalimat tauhidnya ditotos. Mergo sae istighfar iku ba'da tauhid. Buktine kullil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir omongi sekali mereka bertauhid maka sing wis kliwat-kliwat di sepuro. Lah saiki wong kafir wae di sepuro mergo kalimat tauhid apalagi kita. Mergo wastaghfir li dzambika sause fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir. Iki cara pikiran di sini Abdul Hasan apa? Asyadili. Tapi ya kata juga sing kaya Indonesia, kira usah cilik hati. Dan itu madzhab Sanusi. Madzhab Sanusi itu cara pikirannya beliau itu la ilaha illallah kalimat sakral. Sing ngomong kudu sakral. Lah mulane di mukadimai istighfar. Iku madzhab asline ya ora roh tapi mbok lakoni. Iki tak terang tapi dadi aku ya roh ki nglakoni kuwi perkara por nah sanut. Lah wis saiki Sanusi apa Sadilia? Apa la Sadilia ta wala Sanusi ta? Asline kan ora kabeh to. Manut to napa? Wong dene buku ya iku primbone ya iku dadi. Wong sangune ya padha. Bener salah ya sangune sakmu. Cara kanca kula kok. Cara kanca kula semaan ta tenan. Ngono kuwi kadung dilem kula samplope padha wae. Kira kacar kaya. Dalilan sediluk modas padha wae wis ngono wis diputusno keluarga sembrono. Nah. Wong keliru kan tak warai ya ben diridani pangeran. Kan nak mimpin tahlil wis pokoke ngajak umat ben cek kenal pangerane. Paham ya ngajak umat ben cek kenal
pangeran. Piye-piye khase para nabi ku ngenalno umat ambek pangeran. Mulane kabeh awale wajib ma'rifatullah, ngenalno pangeran. Nah wong awam ora kenal pangeran ya ora roh tenan. Saiki wong awam pegaweane iku delok saiki delok internet delok WA. Cara ora mbok cak tahlilan wis malah ora. Ya soal ana sing ngukumi bid'ah ya keben pancen penting eling sunah Rasul. Dadi kowe tahlilan eling Allah sing kono eling sunah Rasul ya padha apik cara kula ora masalah. Serang-serangan aku sebenarnya ketemu pangeran kok cocokan sing bus warga ndi. Ternyata padha bus wargane berarti lu teman. Ya sing ngono kok repot. Oh sekaruan ayate suma ilahi marji'ukum fayunabbi'ukum. Lha opo kowe mikir teman-teman sampean ketemu pangeran wong isih ana balekne pangeran. Cara kula dikritik wong santai wae. Lho kula nate dikritik tiyang, wong rada khusyuk. Maksudnya kula ngakoni Gus jenengan iku ngalim, tapi kula jenengan nak ngaji kok guyon, kula mboten wani nak ngaji guyon. Ya sing ngene ae. Aku ora wani ra guyon. Mergo uripku bek mek syukur be Allah, mulane aku guyon. Kira wani guyon mergo ora tau syukur. Lah yo nak ketemu pangeran wani, kowe be aku menang ti. Wah ora wani Gus sampe tantang ngono. Terus kedua ngene, iki cerita tapi aja lebok nanti. Tapi iki ceritanya Dewe Mbah Mun nak ngaji guyon. Jare Mbah Mun ngene, Dewe Mbah Mun. Kira kena apa kiye ngalim nak mulang kok iso guyon. Ayo sapa sing ora bali maksum. Sepakat kan nak mulang nggih guyon. Mbah Mun nggih guyon. Mergo wong alim iso maca kitab lanya, dadi kok berguyon. Nah wong rapati ngalim roh kitab wis ngredeg. Roh raine wis kita kipe piye didelok wong akeh semriyam. Wis ra kok berguyon wis. Ayo wong rapati ngalim maca kitab kok berguyon lho di depan umum. Meriang sik apa guyon sik? Lah wong ngalim-ngalim kan iso ngendhalekno suasana, mulane rileks apa? Kayak kiai lho sing biasa pidato kan iso guyon. MC ra iso wis bledek ro wong. Tapi sebenarnya kita guyon bukan karena angkuh, enggak karena ngiling-ngilingan nek kita ning dunya iku wis puas. Peparingnya Allah sing kita lakoni iku wis puas banget. Ditakdir sujud, ditakdir salat, ditakdir maca Quran. Kita puas sekali. Mane guyone para wong para pangeran iku malah dadi parkene Allah Subhanahu wa taala. Ora guyon arogan, ora guyon bakas wedoan, ora guyon bakas dunya. Lane wonten Ihya wonten takbir ngaten teng dan beliau meyakini itu hadis. Inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Sebagian umatku sing pilihan-pilihan ku nak guyu banter-banter. Mergo saking yakin jembare rahmate Allah. Wa ya beku nasiron min khaufi azabi. Nak nangis ku dhewean, mergo wedi pengiran. Saiki ora kadang wong nak nangis depan umum penampilan kan dhewe dalane omahku ya. Mustofa kok undang nangis dhewe ben sawangane dongane mandi. Bareng tok omah. Ya aku. Ora oleh sing bener iku apa yathaku najaron min saati rahmatillah wa ya beku sirron min khaufi azabi. Oh, jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau suwon sangat pokoknya kita jenengan sedanten cita-cita ning dunia niku netepno tauhid. Yusab itu wa alladziina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi tauhid itu mbok tetepno ning bumi. Kita duwe anak ya kita ajarno ning anak. Niru Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam baqiyah. Terus kowe kudu ketok bahagia. Sakwise iman kuwi kudu bahagia. Sampai kowe kalah bahagia mbek Donald Trump mbek wong-wong Eropa. Mergo kita duwe kalimat sing tukti ukulaha kullahilim bi'izni rabbiyah. Saurip-uripe kita diridani Allah. Mergo gawa kalimat tauhid. Kayak apa kalau kita ditakdir kafir? Kayak apa menderitanya kita kalau ditakdir kafir? Mulane dawuh Nabi salasun mangkun nafi wajata halawatal iman. Sing tok manis iman apa? Orang yang mencintai Islam dan sangat senang dengan Islam dan benci kekafiran, sebenci andekan dia dijatuhkan di api neraka. Alhamdulillah kok iman gua ora iman nak jadi penduduk neraka. Saiki ora wong Islam delok Eropa seneng. Indonesia harusnya kayak Eropa, makmur. Nah, cara kula sebagai wong saleh, sebagai umume wong nak makmur terus piye? Makmur tenan yo sing ngruweh tauhid ku jenenge makmur. Tauhid lho ya maksudnya tauhid sing wis menyatu di hati. Kowe aja takok, kalau ditulis di topi kok apa mewakili tauhid. Kowe ora takok iku adu-adu blok kok ngawur ae. Sensitif wae sembrono takok ngono kowe. Nanti wong takok kadang provokator. Apa boleh mengekspresikan tauhid sampai ke tubuh kita, ke topi kita, ke kaos kita? Wih, kok provokator takok ngono. Iku latas aluan Asia, iku mlebune paham ya, Bro. Wis ngono, awas gak ana sing takok ngono. Oh. Tak penjara ya. Wong bakas kalimat tauhid kok takokane terus ndok ndi.
Sing jelas Quran iku fa'lam annahu la ilaha. Penting kowe ngerti ilma yaqin dan ilma musyahadah annahu la ilaha illallah. Ning kono yo ora ana keterangan carane masang ning ndi, carane dakon ning ndi ora ana sing jelas. Mbok pasang yo apik siar, mbok pasang yo apik. Aja terus kowe gedeng masang yo keliru. Piye donya butuh siar. Tapi aja masang terus kaya-kaya ora wis ngono iku cukup. Iki fatwa nang ngombe wis pokoke ngono lah. Kok jero-jerokno. Oh, cakok provokator. Ora oleh takok ngono. Yo, aja kemana kene takok ngono. Ya pokoke apa? Kalimat tauhid itu fa'lam apa? Fa'lam. Dadi tahu betul maknane tauhid. Ya mau minimal ke misalnya tak wari kados ngaji kula dik dalu. Alam iki kadung wujud. Paham nggih? Kan enggak mungkin sesuatu wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Pasti pencipta alam itu wujud sing prima, wujud sing kelas top. Lan disebut wajibil wujud. Lah Allah iku zat sing wajibil wujud. Jadi maknane la ilaha kira-kira ora ana sing wujud hakiki kecuali namung wujude Allah Subhanahu wa taala. Ya wis ngono kuwi lumayan. Lah Allah iku sapa mesti angen Allah iku sapa? Allah iku zat sing wajibil wujud. Bariku terus wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Jadi nunjukno nek Islam ora egois. Kowe sakwise istighfar yo mikir wong liya. Sing jaga tauhid ning Papua iku ora kowe. Wong-wong Islam sing melarat terus kerja ning Papua, akhire gawe masjid ning Papua. Ning Bali iku sing jaga Islam ora kowe. Wong Madura dagang sate ning kono bareng sugih gawe masjid. Artinya kita yo ora iso jaga Islam dhewean, NU yo ora iso, Muhammadiyah yo ora iso, HTI yo ora iso. Sing jaga Islam wong akeh. Mulane nak istighfar oleh ego. Mulane assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kula nu de santrine bapak wonten sing dadi hakim teng Bali. Tiap tahun sowan kula nak crita ya Allah. Gajine iku digo dakwah ning Bali. Kula de santri sorogan muin mbek kula bocah Bali. Iso maca muin lanya. Bapak iku bayi bakul sate tak dudono silsilah. Ora mubalek bakul sate. Yo niate mergawe bae. Singkat cerita, lalah sukses terus biasalah wong Madura terus anak punakane dijaki ning kono. Bareng dijaki ning kono akeh, akhire gawe masjid. Bareng gawe masjid dhe kebutuhan duwe wong alim, akhire anake dipondhokno ning Sidogiri. Iso maca kitab terus pindah teng sarang terus ngaji sorogan mbek kula. Iku sing jogot, sing dadekno wong sujud ning Bali ya wong ngene iki. Sing dadekno sujud ning Jerman, mahasiswa Indonesia senajan to kadang pacaran, kuliah ning Jerman, bawaan tauhid tetep sujud. Berhubung kancane akeh nggih komunitas muslim ning Manchester yo ngono ning Amerika. Kudu mbok dongakno kabeh. Iku sing gawa tauhid ning bumi-bumine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ra oleh istighfar kok dhewean ora oleh wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Nah ning gone salat assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ora oleh egoisme assalamu alaina titik. Wong liya ora penting. Jepang ibu cak ora ngerti akhlak. Ya, jadi assalamualaikum terhormat wa ala ibadillahi sholihin. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini kita anggap wong saleh. Paham? Jadi ojo egois. Dilatih Islam ojo egois. Sange egois sampai kelompok liya. Angger gak wani masang lelu wah ra tauhid. Sing sitok tauhid ku ning ati ora ning tulisan. Tauhid ku digo debat. Nah, aku yang melok-melok ngene iku, jegem. Oh, bocah. Cara aku DH ora aku murid, tapi aku ora tau ngancam-ngancam ben. Di aku wis dadi ngene iki ben kono. Engko pangeran sing mutus. Wong gunane di pangeran ahkamul hakimin iki ora usah mikir di sing bener, bocah kok. Iki kan wis yakin pangeran ahkamul. Lah opo mbok putusno ning donya? Seneng masang ya ben masang, seneng ra masang ora paling pada akhirnya keputusane ning Allah apa ning MUI. Ayo aku takok. Sebenarnya cocokan nak wis. Paham, mesti ora usah fanatik nemen-nemen. Sok ben wong sing ngono iku gandeng jejer kowe. Jajan ibu swarga sapa? Jebule timbun rokok lho. Operator dinyek. Jebule. Bareng kono kan jae mbek pangeran gak trimo. Dilepokno bisa. Wong Islam dinyek-nyekno rokok kabeh. Bareng rokok lagi damai. Piye? Terus eling jajaku. Aku tau dijajah Gus Pak maca ya aja. Tapi aja kon mimpin aku. Mas aku ora ning kono rencana aku ora ning kono. Jadi ngono ku lha opo? Kowe wis yakin Allah ahkamul hakimin dan Allah sering dawuh sok ben balik kabeh ning aku terus aku sing mutusno. Jadi memaksakan putus sekarang ku keangkuhan, nggih betul. Memaksakan putus sekarang itu sitok Islam kultural, sitok Islam khilafah, sitok Islam apa meneh? Formal ya. Terus apa meneh?
Apa Bos? Mustafa lho aku gayane khusus ae provokator. Cara rata didik dadi khawarit. Bawa ora melok-melok Mustafa. Soale kabeh iku istihad wis ben ngono. Sementing dheweling pangeran lan yakin keputusan tertinggi ning Allah Subhanahu wa taala. Sementing kita sebagai ahlul ilmu target iku fa'lam, napa? Nak oleh roh Allah iku wis tahqiq mau gene carane alam iki kadung wujud. Paling banter kowe roh nak jenenge wujud mesti disebabno sesuatu sing wujud. Tentu penyebab ini kelasnya jauh di atasnya. Mulane berstatus wajibil wujud. Nak kowe wis roh ngene iku sahadam iku disetingkatno malaikat. Iku sing disebut syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Jadi wong kok syahadae wis bener iku nomor 3 urutane gak keren siji syahadae Allah, nomor 2 syahadae para malaikat, nomor 3 syahadae ulul ilm. Paham nggih? Jadi ngono sing mlebu syahadah ketika ulul ilmi, wong sing di ilmu. Dadi ora ana ning Quran sing di gendera ta sing di topi ora ana. Sing duwe Nusantara ya ora ana. Iki dadi adil sing duwe pokoke ning Quran redaksine ku ulul ilm. Jadi tauhid itu nganti tauhid sing berstatus ulul ilm. Tapi ki aja nyalano gendera piye-piye butuh siar, dunya iku butuh siar. Tapi sing ra nyiarno ya keben dunya iku butuh ikhlas. Jare nek ikhlas kan ciri khas ora diketokno, paham? Ya keben nek menawa tenan ikhlas. Sing go gendera ya nek menawa tenan lah kowe iki ora jelas, gendera ya ora, ikhlas ya ora, terus dadi apa? Ora jelas iki kita ora apa-apa. Rahmat Allah tetap cukup nganggo rahmatiku. Wis keliru lah cukup wis ora usah kuwatir. Paham ya? Terus ngaji kula didalus pokoke Allahumma ilam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Nah eling-eling ayat apa? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa sing itu syahidallahu iku syahidallahu la ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil. Dadi keren tenan syahadatul ilm. Mosok syahadate di nomor 3 siji Allah karuan gak tersentuh. Nomor 2 malaikat karuan makhluk yang pinggire pengen. Malah keren kita be malaikat masyhur. Hadis Nabi nanti dawuh, sok ben umatku sing zaman akhir tok. Bahkan aku rindu wasauqa saya rindu sama umatku zaman akhir. Kowe iku top tenan jare kanjeng Nabi. Jare sahabat, bukankah itu malaikat? Malaikat iman karuan ndekne pinggire pangeran, bangkune ra iman. Nak ngono para nabi, karuan nabi iman untuk wahyu, roh Jibril. Nak ngono sahabat kula, bangkune kira iman tak didik aku. Terus lha niku sinten? Umatku ning zaman akhir. Wong ora roh aku kok iman be aku. Ora roh swarga ya njaluk swarga. Ora roh neraka ya wedi neraka. Dadi mau modal mantep pun. Dari tadi iku malah keren mergo modal. Wong ora roh apa kok amen iman ya. Mulane kira roh sing bangga, paham ya mergo ora roh kok iman. Jadi masyhur ana malaikat saya khina fil ardi takoki pangeran. Kowe roh ning donya ya apa? Do ngaji Gusti. Paham nggih mboten? Njaluk apa? Swarga. Nggih. Lah roh swarga. Dhewe mboten roh tapi njaluk swarga. Terus pangeran takok. Umpama roh tenan, tambah tenanan Gusti. Ora roh wae tenanan. Nah kita yang mlebu sing jenis iku alhamdulillah. Lah kita mlebu jenis iku. Lah ngaji go apa? Go kitab Gusti ngalor kidul. Lah paham mboten wae hebat. Ora paham e go apa meneh. Paham. Sok jos lagi, sok jos iki. Serasa dijiro-jiro napa kaya apa? Jos. Wa man uta samane wong tak alama iku belajar sopan ala robiyata ing bahasa Arab roko mongko dadi alus apa topuhu ta iman. Mergo tadi iso proporsional. Wa man samane wong lam yasunu ra iso jaga sapa man nafsu awak dhewe iman. Orang yang enggak bisa jaga harga diri, murah, terus gampang maksiat. Iku lam yanfa mongko ra manfaat iman apa ilmu iman makolar.